Sumangga sowan Gusti, haleluya. Sono kidung pamuji, haleluya. Tiang percaya nyawiji, haleluya. Ing tresno tulus yakti, haleluya. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis wagi 16 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer ngrembaka. Para adiyuswa, wonten tembung ingkang mekaten, tiyang estri nalika tasih ngrembaka pikiranipun. Nanging nalika sampun sesimahan ngrembaka raganipun. Punika pamanggihipun masyarakat ingkang asring kita pirengaken ing tata gesang. Lumantar tembung punika ngetingalaken bilih lampah gesangipun tiyang estri punika benten. Andasipun tasih enem kalian sampun kagungan garwa. Nalika tasih enem fokus ingkang utami inggih punika ngupadi kepinteran, pendidikan, cita-cita, ugi gesang, srawung kalian rencangipun. Nanging nalika sampun sesemahan, ingkang dados fokusipun, boten namung kangge dinipun piyambak, nanging kangge gesang sesarengan, ngrimati semah lan putra. Lampahipun gesang, ingkang benten punika, sedaya berkahipun Gusti. Jabur 25 ayat 11 ngendika, paduka nuweni bumi, saha paduka paringi kaluberan, kalenipun Gusti Allah perestoyanipun, gandumipun paduka cawisaken, inggih mekaten punika anggen paduka nyawisaken sedaya sedayanipun. Cetha sanget, Gusti Allah paring pangrimatan dhateng jagat, Gusti Allah paring berkah ngrimati jagat, ingkang dados papan kita ngupadi berkah saben dinten. Berkah ingkang dipun gambaraken lumantar toya ingkang luber lan gandum ingkang dipun cawisaken punika wujud berkahipun Gusti ingkang luber wonten ing gesang kita. Nalika Gusti nitahaken manungsa ing jagat, Gusti nyawisaken sedaya kabetahan manungsa lumantar bumi saha titahipun Gusti sanesipun. Sedaya punika wujud pangrimatipun Gusti Allah dhateng para manungsa, salah satunggalipun tiyang estri. Para adiyuswa, saderengipun Raden Ajeng Kartini mujudaken emansipasi wanita, tiyang estri namung dados kanca wingking. Nanging wedal salajengipun tiyang estri boten namung dados kanca wingking, kathah sarana kagem mujudaken cita-cita lan pengajeng-ajeng para tiyang estri. Samanggih sedaya tiyang estri nggadhah kesempatan kangge ngrembaka. Boten namung raga ananging ugi kawruh pramila nalika tasih wonten kesempatan sumangga kita ginakaken kanthi suka bingah satemah lampah gesang kita saestu ngrembaka ing manah lan lampah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut bilih paduka ugi makarya dhateng titah paduka. Paduka ngrimati para estri, paduka ngrimati sedaya titah kagungan paduka lan paduka maringi kesempatan kangge ngrembaka. Kawula pasrahaken sedaya gesanging para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundi papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang maringi berkah ing sadinten-dinten. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, wilayah gangsal GKJ Magelang, ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah Bapak Suparmin menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati, warga GKJ Ketandan,
ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah operasi ingkang sampun katampi menika ndadosaken Ibu Buti Agus Setyawati menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amri Ibu Sunarti menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen ingkang kala wingi sampun nampeni operasi. Kawula pitados paduka boten nigakaken paduka badhe tansah mari kegiatan lan enggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lari Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarot Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Sumangga sowan Gusti, haleluya, srana kidung pamuji, haleluya, tiyang percaya nyawiji,
Tulos